mindset nih, cara pandang. Bu, bu, coba tak wene resep cara pandangnya Kanjeng Nabi. Saat dengi ngomong ke masjid, niko acaranya podo kali mereka wau nggih. Mereka wau masang kubah niki peresmian masjid. Masjid ini namanya apa nih? Ar-Rahmah, penuh dengan kasih sayang. Amin. Pokoknya sing gelem mlebu masjid metu penuh dengan rasa cinta dan kasih sayang. Samanya hari ini Gus Miftah datang atas nama cinta. Cintaku padamu memang tidak seindah surat cinta untuk Setarlah, tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Walaupun kopinya kelasnya angkringan. Kelasnya angkringan, ngaji ratu suguh tisu, kere, kere. Woi, tisu cuk. Lagi soalnya rada pilek. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Niki tak wene resep cara Kanjeng Nabi menghadapi nikmat dan susah. Bu, jenengan tahu seneng? Nate, nate susah. Lumrah. Soale menungso teng donya niku sing ora tau susah seneng terus niku mung siji. Sinten? Fir'aun. Dadi kok ana tiyang Telaga Mulya kadang-kadang seneng, kadang-kadang susah? Lumrah. Soale jenengan menungso biasa. Tapi lan jenengan seneng terus ora tau susah, kula malah curiga jangan-jangan cucune Fir'aun. Fir'aun niku awake gedhe lemu. Ah, mungkin mbake sing lemu niki cucune Fir'aun niku. Milo body rasa lemu-lemu kayak Pak Wakil Bupati ini pas. Kaya kula niki ideal. Lah Pak Wakil Bupati pusap kali kula mesti menang kula. Saya habis sholat itu Pak Bupati, Pak Wakil, itu push up minimal masih kuat 50 kali. Saya masih kuat sepedaan 100 kilo. Cuman Anda yang suka bersepeda saya kasih tahu, tetap berhati-hati di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Iya. Kalau Pak Wakil Bupati olahraganya apa? Sepedaan juga. Sepedaan. Pak Wakil Bupati lebih suka olahraga jalan apa lari? Jalan, benar Pak. Kenapa saya milih jalan daripada lari? Karena hidup itu tentang perjalanan bukan tentang pelarian. Iya. Aku gak suka lari. Untuk apa aku lari? Kalau di garis finish gak ada kamu. Iya. Tapi bohong. Sing jenenge syukuran iku Pak Wabub, jenengan jabat 5 tahun, selamat, ora ana urusan karo KPK, ora ana urusan karo polisi, baru syukuran. Ora kok dilantik syukuran 3 bulan dicekel karo KPK. Ana lurah nang kene. Pak Lurah. Lho, kok ora teko iki lurahe malan? Mosok wakil bupati teko lurahe ora teko. Endi lurahe? Rene lur, ngopo ning kono kowe? Mula ndelok bokonge wong wedok. Rene. Kowe adoh-adoh padine ra urun to kowe. Pak Lurah iki uripe kaya batik kakean polah. Rene Pak Lurah, karo Pak Wakil Bupati kene Pak Lurah. Rene lo, hei, malah ning kono kuwi tak. Malah ndelik-ndelik. Paring asma pesen Pak Lurah. Siapa? Wah, jenenge Sumaryo. Sune ning ngarep napa teng mburi? Beda lho Pak Lurah, lah ning ngarep Sumaryo. Lah ning mburi Mario Su. Wah, tenan. Jenengan ngerti bojone Pak Sumaryo namine sinten? Sapa jenenge? Busu. Sumaryo. Kayak bojomu yo. Ya Allah. Bu, Bu Sumaryo. Kalau punya suami berkumis pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Wah, kurang ajar. Berarti Pak Wakil Bupati buaya karena enggak berkumis. Wah, matane iki lho. Ngomong kok bener. Lho, mboten Pak Wakil Bupati niku mboten ngingu kumis mergo ana hadise. Al khamsatu minal fitrah. Fitrah niku ana 5. Siji khitan sunat. Kuwi banser sing ngro sunat tak ajari le. Kuwi sunato ning Jepara. Bentuke apik, ukir-ukiran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadrotal muhtaramin, para masayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, takmir masjid dan musola yang saya hormati, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, Bapak Wakil serta jajaran Forkombinda, segenap panitia pengajian dalam rangka tasyakuran dan peresmian masjid Ar-Rahmah Dusun Jetis, Desa Pagersari, Kecamatan Tlogomulyo, Kabupaten Temanggung, yang saya banggakan, Bapak Ibu warga masyarakat Temanggung, rahimakumullah. Mangan telo ngombeni susu, wong Tlogomulyo, I love you. Insya Allah hujan hari ini berkah. Hujan itu turun bukan jatuh, karena yang jatuh aku, jatuh hati sama kamu. Ada satu kebahagiaan bagi saya, kalau pengajian Pak Wakil, kok oleh Allah dikasih air hujan. Ini akan menunjukkan ini dangdung-dangdungnya apa tuh? Suara apa ini? Tangannya celutak men. Kenapa nih? Oh. Karena air hujan ini akan menjadi penyeleksi alam. Sejauh mana keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah dengan air hujan yang turun ini kita tetap mangkat ngaji? Lah iki apa tak kok ngayal iki? Santet meteng lho kowe. Akan menjadi seleksi alam artinya apa, Bapak Ibu? Walaupun ini saya agak gagal paham, ini bentuk panggungnya gimana tuh ini? Ini tinggi, di sana rendah, di belakang pakai payung. Yang payung itu posisinya lebih rendah, Pak Wakil ini. Ketoke dibagi nih, sing infak ya oke, neng arep, sing ra infak neng buri gitu ini. Kenapa saya katakan seleksi alam? Apakah air hujan ini menjadi hambatan atau bahkan sebagai sebuah tantangan? Maka saya sering matur, terutama kepada panitia pengajian, jangan sampai gara-gara air hujan kita menjadi orang-orang MTS. Napa niku MTS? Murtad tanpa sadar. Pripun niku Gus? Pengajian direncanakan, dibuat kepanitiaan, pasang tenda, undang sound system, konsumsi, ngundang kiai, bahkan direncanakan dirawi sama wakil bupati. Ndelalah udan, panitiane mulai gresulo, lu kok malah udan, malah maido udan. Lah wong sing maido udan niki dipun wastani MTS, murtad tanpa sadar. Wong udan niku kersane Gusti Allah. Mila panitia pun ra usah sambat, disyukuri alhamdulillah. Senajan to jawah alhamdulillah kula tasik saged kumpul kalian jenengan lan bermuajahah. Nggih napa mboten?
Mila. Kaya cangkeme ora usah semprat-semprit. Pasukan wedang teko. Niki Pak Wakil Bupati, lak teng Yogyakarta niki gelas ngoten niki biasane nggih nyuguh wong tuku kopi angkringan. Kok kula diwenehi gelas niki mungkin lho. Cangkeme Gus Miftah kelase angkringan. Ya sing nyuku kok ya wong tuwa-tuwa ki ngopo? Mbok sing ayu-ayu ki nang ndi? Tak pikir ayu, bono lemu. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Dalam satu hadisnya, dalam satu firmannya, niki hadis qudsi. Dinyatakan sebagai hadis qudsi karena firman Allah tapi redaksionalnya dari Kanjeng Nabi. Coba. Kok kemruwu iki cangkeme ngopo ta iki? Woi, menengo. Ora ketok. Berdiri jalan-jalan. Kowe iki ngundang aku kon ngaji apa mau seksa? Kula ngantuk soalnya wau dalu ngaji sampai jam 1 bare nonton bal-balan sampai subuh. Dan saya berbahagia sekali Argentina kalah sama Arab Saudi. Bid'ah. Nah, Bapak Ibu, dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala dawuh, ana ingda dzanni abdibi. Aku itu sesuai dengan prasangka hambaku. Nah, kalau dikatakan Allah itu sesuai dengan prasangka hambanya, berarti nopo? Kita itu tidak boleh bersuudzon. Harus senantiasa berhusnudzon. Suudzon kali menungso niku mawon mboten pareng. Apa meneh suudzon karo Gusti Allah. Mila dawe iyyakum wadzanna fa inna dzanna akdzibul hadis. Jauhilah dari kalian semua berprasangka, karena prasangka itu adalah sebohong-bohongnya perkataan. Jadi nyuwun sewu mbak, jenengan ngerasani kula mawon, umpama sing dirasani bener tetap gak boleh. Mila Kanjeng Nabi nate dawuh, atadruna mal hibah, kalian tahu gak hibah itu apa? Jawabane Kanjeng Nabi, jawabane para sahabat nopo? Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Nah, Kanjeng Nabi jawab, sing jenenge ghibah niku napa? Yen awakmu ngomongke kancamu. Kemudian para sahabat bertanya, kalau seandainya yang saya omongkan benar bagaimana wahai Nabi? Kalau seandainya sing mau omongke benar kuwi tetep ghibah, umpama salah tibone fitnah. Umpamane jenengan ngerasane kula ngomongke kula ngopo Gus Miftah kae kok rambute gondrong. Umpama jenengan nyongko ngeten, jangan-jangan Gus Miftah kae rambute gondrong mergo pengen gaya. Umpama bener kula rambute gondrong pengen gaya, tetep jenengan ngomongke kula niku ghibah. Umpama omonganmu salah kuwi dadine fit. Kayak ngopo ta Gus Miftah sak nggon-nggon nggo kacamata ireng? Apa matane picek umpamane? Umpama panyonomu bener niku tetep ghibah. Umpama panyonomu salah niku fitnah. Mau beda Pak Wakil. Kula munggah panggung nganggo kacamata ireng, nganggo tongkat. Ibu-ibu sing ngarep niki bengok, "Wow, si buta dari gua hantu." Umpama panyonomu niku bener tibone ghibah, yen salah fitnah. Lah napa meneh jenengan kok duwe panyono sing elek karo Gusti Allah, babakan banyu udan. Mila kula seneng kali panitiane niki. Niki pengajian kok udane umpama deres niku nyuwun sewu. Berarti wong-wong panitia pengajian niki malah imane apik. Buktine apa?
orang golek pawang udan. Milo pengajian tetap udan. Umpama jenengan golek pawang udan, kula malah ra seneng kali panitia nih. Soalnya kula gak ada pengalaman, Pak. Pengajian arep ngundang Gus Miftah sehari niku penuh udan. Gluduk. Pokoknya sedina niku heboh udan. Panitiane kuweden, Pak. Akhirnya sowan dukun. Kali dukun niku mbah Kiai lucu. Pengen kok bengi pas pengajian Gus Miftah ora udan. Pengen. Carane pripun mbah dukun? Golek sempak sing wis kanggo. Sempake dipepe ning dhuwur kompor. Aja nganti kobong. Akhire nyuwun sewu. Kula teko pengajian, mergo kula teko panitia lak rebutan pengen ketemu kula. Oh, maklum aku Kiai ganteng. Kamu jangan nafsu sama aku. Lah, termasuk sing nunggoni kompor manggang sempak niki wau. Niku ninggalke kompore. Akhirnya begitu kula pengajian mulai niku nyuwun sewu, kok ana ambu rambut kebakar. Bulno sempake kebakar. Coba sakniki dilogika. Napa hubungane banyu udan karo sempak? Kok nolak turun hujan dengan manggang sempak? Apa rumangsane udan niku malaikat nguyuh? Ini tidak nalar. Lah, mila kula dhewe niku nyuwun sewu, Pak Wabu. Lah kat biyen kon ndonga nolak udan niku kula mboten purun. Kenapa? Karena hujan itu rahmat. Rezeki sing paling halal sak donya niku mung siji. Miturut Kanjeng Nabi, nopo banyu udan sing tiba langsung dari langit jenengan tadai. Dadi lan jenengan pengen konsumsi sing bener-bener halal gampang. Nika udan payunge mang buka cangkemmu mang mangap. Ah. Niku halal. Soale nyuwun sewu, kalau seandainya wis tibane melalui genteng, melalui talang, niku gentenge ya ana proses subhate bahkan harame, talange nggih ngoten. Sing lucu niku Abu Nawas. Abu Nawas niku bar ngomong udan kuwi rahmat. Begitu udan, Abu Nawas mlayu ngedohi udan nyiup. Dilokke karo kanca-kancane. Abu Nawas, jarene udan iki rahmat. Ning apa ana banyu udan kok kowe mlayu? Berarti kowe mlayu saka rahmate Gusti Allah. Napa jawabane Abu Nawas? Hooh, aku mlayu saka rahmate Gusti Allah daripada awakmu malah ngidak-ngidak rahmate Gusti Allah. Lah. Mila nyuwun sewu. Di era seperti ini nyuwun sewu, Bapak Ibu, Bapak Ibu. Bagaimana kemudian mindset kita ini harus berpikir positif. Jadi melihat segala sesuatu sing didelok niku apike ora eleke. Menungso niku lha ngoten penyakite. Apa-apa sing didelok kurangi mboten lebihe. Nggih napa mboten? Takoni karo kancane, pripun yu kabare? Alhamdulillah sae, ning anak kula lara, sing takon sapa? Wong sing ditakokke awakmu kok sing mau pamerke anakmu. Padahal modele wong Jawa niku nyuwun sewu. Lah ana wong lara napa wong seneng niku modele loro, SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Biasanya ciri-cirine jilbabe putih. Lah jilbabe ireng insyaallah. Luweh parah. Kemayune jangan gitu dong. Kula tak silo Pak Wabung nggih, kula iku selera umum. Kula niki pengajian hari terakhir untuk bulan ini sampai pertengahan Desember. Mergo kula sesuk mangkat teng Jakarta, tanggal 30 kula mangkat umroh, tanggal 5 kula teng Eropa, 5 Desember. Teng Belanda, Prancis, Italia. Sampai tanggal 15. Tanggal 15 saya terbang dari Milan, Italia ke Doha, Qatar. Sampai tanggal 20 nembe mulih. Ceritanya mergo bojo kula niku tak tinggal terus Pak Wabub. Lah sesuk mau bulan madu sama istriku.
Kowe penak ning omah kelan-kelon wae. Aku kan ora tau ning omah, ora tau kelon. Uang ngaji niku ujiane ku ada Pak Wibowo. Lah pripun? Kula ngaji ning Pasuruan. Kula wis setengah bulan ora mulih. Ana Mahmud Abbas, mamah muda anak baru satu. Anake nangis, kotange dibuka langsung nyusoni anak ning ngarep panggung Pak Kiai. Ki ndelalah mataku ki pas delok, ya Allah. Kan aku jadi ingin. Ingin segera pulang. Kan laki-laki itu Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, laki-laki itu seperti soda. Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Kenapa dinamakan susu? Mergo jumlahnya dua. Kalau satu su. Kowe iki aja cedak-cedak karo susu. Rene lho, kowe iki rene ta, wong lanang nyedak-nyedak wae. Mindset nih, cara pandang. Bu. Bu. Coba tak wene resep cara pandange Kanjeng Nabi sadrenge ngomongke masjid. Niku acarane padha kali mriko wau nggih. Mriko wau masang kubah niki peresmian masjid. Masjid iki namine napa niki? Ar-Rahmah, penuh dengan kasih sayang. Amin. Pokoknya sing gelem mlebu masjid metu penuh dengan rasa cinta dan kasih sayang. Samanya hari ini Gus Miftah datang atas nama cinta. Cintaku padamu memang tidak seindah surat cinta untuk Setarlah, tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Walaupun kopinya kelasnya angkringan. Kelasnya angkringan, ngaji radu suguh tisu, kere, kere. Woi, tisu cok. Lagi soalnya rada pilek. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki tak wene resep cara Kanjeng Nabi menghadapi nikmat dan susah. Bu, jenengan tahu seneng? Nate susah. Lumrah. Soale menungso teng donya niku sing ora tau susah seneng terus niku mung siji, sinten? Fir'aun. Dadi kok ana tiyang telaga mulya kadang-kadang seneng, kadang-kadang susah, lumrah. Soale jenengan menungso biasa. Tapi lan jenengan seneng terus ora tau susah, kula malah curiga jangan-jangan cucune Fir'aun. Fir'aun niku awake gedhe lemu. Ah, mungkin mbake sing lemu niki cucune Fir'aun niku. Mila bodi iki rasa lemu-lemu kaya Pak Wakil Bupati ini pas. Kaya kula niki ideal. Lah Pak Wakil Bupati pusap kali kula mesti menang kula. Saya habis sholat itu Pak Bupati, Pak Wakil, itu push up minimal masih kuat 50 kali. Saya masih kuat sepedaan 100 kilo. Cuman Anda yang suka bersepeda saya kasih tahu, tetap berhati-hati di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Iya. Kalau Pak Wakil Bupati olahraganya apa? Sepedaan juga? Sepedaan. Pak Wakil Bupati lebih suka olahraga jalan apa lari? Jalan, benar Pak. Kenapa saya milih jalan daripada lari? Karena hidup itu tentang perjalanan bukan tentang pelarian. Iya. Aku gak suka lari, untuk apa aku lari? Kalau di garis finish gak ada kamu. Iya. Tapi bohong. Nah. Oh, ngono ki ra ketok to iki mesake. Itu dari jauh. Ya mosok aku pengajian nongkrong ngene iki lak ya ra pantes to. Masa pengajian ngene iki lho nyuwun sewu Kiai. Ya berarti kudune kursine luwe dhuwur kok. Engko lak aku metangkring ngene malah kaya Joko Kendhil. Ya Allah men ketok niku Gusti Allah, Gusti Allah. Pengajian kok disiksa iki lak aku. Ngapunten Pak Wibowo nggih. Iki jenenge pengajian apa nonton ledek munyuk. Kaya ngono malah difoto-foto. Niki jenenge Mona Lisa nih. Munyuk nangkring lilitan sarung. Ya Allah, ning mburi ana. Ya masa aku ngadeg ngene yu. Mumet, mumet. Kayak malah cangkeme bengok lho. To ganjel.
Napa yu? Ya wis tak ngene. Ngapunten Pak Wabu nggih. Pengen ngopo? Kita bojone sing lemu iki kita. Nek kalau semangate ya Allah sini dhuwur. Iki jamaah apa munyok ta ya Allah. Semoga-moga selamat kabeh nggih. Nyok tak wenehi. Muah. Allah. Dadak dibales muah muah muah. Ya Allah, wong ngantuk disiksa ya Allah. Nah, resepe Kanjeng Nabi kok rapi enak ya, ublek-ublek ya. Aduh, leset. Sallu ala Nabi Muhammad. Sik ngopi dhisik. Masuk ngopi ngadep. Ya Allah Pak Wabuk, sangite. Allah. Nggo Pak jenengan siji Pak, tak suwuk. Mboten ana tujuh mawon. Nggih jenengan santai mawon. Oh puasa, wah top. Kenapa jenengan poso? Tirakat apa mergo ora dhuwit? Iya, hala. Malah nyopot rok barang el. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki mindset Kanjeng Nabi, kenapa Kanjeng Nabi itu orangnya bahagia terus? Umpama Kanjeng Nabi niku susah, ora susah mikir awake dhewe, tapi mergo susah mikir umate. Soale Kanjeng Nabi niku terlalu cinta karo umate. Bapak Ibu ngeten. Wong ngomong masalah susah kali seneng. Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu. Yen susah meneng, yen seneng ngomong. Soale dawuh Al-Qur'an apa? Wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Lah angsal nikmat niku kon woro-woro. Mila napa Pak Wibowo dilantik jadi wakil bupati woro-woro niku dalam rangka wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Walaupun bukan syukuran. Sing jenenge syukuran niku Pak Wabuk jenengan jabat 5 tahun selamat ora ana urusan karo KPK, ora ana urusan karo polisi, baru syukuran. Ora kok dilantik syukuran 3 bulan dicekel karo KPK. Ana lurah nang kene. Pak lurah. Lho, kok ora teko iki lurahe malan? Mosok wakil bupati teko lurahe ora teko. Endi lurahe? Rene lur, ngopo ning kono kowe? Mula ndelok bokonge wong wedok. Rene. Kowe adoh-adoh padine ra urun to kowe. Pak lurah iki uripe kaya batik, kakean polah. Rene Pak Lurah, karo wakil bupati kene Pak Lurah. Rene lho, hei, malah ngono kuwi tak. Malah ndelik-ndelik. Paring asma pesen Pak Lurah. Siapa? Wah, jenenge Sumaryo. Sune ning ngarep napa teng mburi? Beda lho Pak Lurah, lah ning ngarep Sumaryo. Lah ning mburi Mario, Su. Jenengan ngerti bojone Pak Sumaryo namine sinten? Sapa jenenge? Busu. Sumaryo. Kayak bojomu yo. Ya Allah, Bu. Bu Sumaryo. Kalau punya suami berkumis pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Wo kurang ajar. Berarti Pak Wakil Bupati buaya karena enggak berkumis. Wo matane iki lho. Ngomong kok bener. Lho, mboten Pak Wakil Bupati niku mboten ngukumis mergo ana hadise. Al-khamsatu minal fitrah. Fitrah niku ana 5. Siji khitan sunat. Kuwi banser sing ngro sunat tak ajari le. Kuwi sunatane ning Jepara. Bentuke apik, ukir-ukiran. Sing nomor loro napa? Fitrah niku ngetok kuku. Lah kula kukune dawa niki berarti wis suwe ra mulih. Soalnya napa? Biasanya sing ngetoki bojo kula. Nomor 3 napa? Mencabut bulu ketiak. Niku fitrah. Mila bulurah, bojomu mulai kok kantor ngantuk turu.
cabut kelek. Sunnah Rasul. Sing nomor 4, mencukur kumis. Makanya Pak mabuk kaya kula niku soalnya ngamalke hadis niki. Senajan to ngingu kumis kaya Pak Lurah kira apa-apa. Tapi sunahe dikerok. Sing nomor 5 napa Pak Lurah fitrah niku mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat Pak Sumaryo dicukur dhewe. Aja mok gawa ning salon. Kowe malah ning salon. Sumaryo badhe napa? Cukur. Cukur napa? Malah Sumaryo bengok, krimbat nggih matane krimbat bareng. Lah minimal sing nyukurke bojomu, Su. Bu, cukurke Bu nyoh. Mila Pak Lurah tak kandani, lawakmu dadi lurah, Pak Wabub dadi wabub. Niku begitu jenengan slametane kok niate aja syukuran. Syukuran iki lawakmu jabat lurah, selamat nganti rampung, ora di baru syukuran ngundang pengajian Gus Miftah. Niku baru keren. Tapi lurahe sakniki nyuwun sewu, kalah karo masyarakat jetis. Kelase Masjid Ar-Rahmah iso ngundang Gus Miftah, lurahe mung nebeng. Lurahe langsung bisik-bisik, jangankan mung lurah, Gus, Gus, wakil bupati ya mung numpang. Berarti sing hebat takmir Masjid Ar-Rahmah jetis. Wow, Ar-Rahmah jetis. Keren. Sinten takmir ini? Ketua takmirnya sinten? Ndi wonge? Eh sing rokok-rokok eh apa sing ndi? Sinten? Oh, bapak iki. Pak sinten namine, Pak? Eh? Nurul Latif jenenge koyo keren banget. Nurul Latif lembut. Wah, mila dolan, lembut. Raine kaya pokis, lembut soal ini kok. Muga-muga Pak Nurul Latif panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati Pak Nurul Latif urip dhewe. Amin. Nah, niki nyuwun sewu. Lak jenengan dadi lurah. Lurah niku jabatannya pirang tahun sakniki Pak Wabu? 6 tahun 3 kali. Nggih to, 5 tahun 3 kali apa 6 tahun 3 kali? Lah kowe wis rampung dadi lurah, ora ana masalah karo polisi, karo Pak Kapolsek kuwi. Kuwi baru syukuran. Sakniki kadang lurah begitu dadi syukuran. Setahun dicekel polisi. Mergo napa? Nguntal dana desa. Nah, mila Pak Lurah tak kok nyedak ning aku tak kandhani Pak Lurah aja nganti nguntal dana desa. Pak Lurah rungokno kupingmu. Moga-moga lurahe selamat. Amin. Ya uduk, lurahe ora selamat Sumaryo. Lah masa kula ngaji teng Blora, Pak. Wakil bupati. Bupati lah bocah kula. Si Arif, Arifur Rahman. Lurah-lurah dikumpul ki, ayo ngaji karo Gus Miftah. Lah kula ngomong ngoten iki. Salah siji lurah niku seminggu kemudian setruk. Soale kepikiran kalih omongan kula, aja nganti nguntal dana desa. Lho, berarti niku malah nguntal dana desa. Pak Wabub tahu, setruk itu penyakit apa? Setruk itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara setruk gaji dan setruk belanja. Mas Banjer, dulur-dulurku Banjer le, rasa ngadeg le mesake mburimu kae lho. Lungguo lungguo. Ah, lungguo. Ora apa-apa. Bokongmu gede ngadeg. Ingat ya, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Nah. Pokoknya sanggon-gon sing paling kula cintai niku Banser. Mila insyaallah sesuk Gus Miftah mlebu surga dikawal karo Banser. Amin. Soale Banser tugasnya survei lokasi. Jadi saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser, surgane siap kiai ini mlebu Bansere metu meneh. Kanjeng Nabi niku lak susah meneng aja nganti orang lain melihat kesusahan kita. Ora usah diomong-omongke. Tapi lak seneng ngomong. Lah awake dhewe umate Kanjeng Nabi niki kualik. Banser lungguh payunge ngadeg goblok goblok. Pak Wabuk wong samono mbane nganggo payung niku ora kok mergo wedi banyu udan. Ning mergo wedi wedake luntur tak kandhani.
kaya seneng buri barang kaya. Ya Allah kemayu nih wis tua jilbabnya pink halah-halah. Nah lah Kanjeng Nabi niku susah meneng seneng ngomong awake dhewe wong Tlaga Mulya niki kuwalik lah susah ngomong seneng meneng. Padahal ingat teori ini Gus Miftah, musibah itu mengecil bila dirahasiakan, membesar bila diomongkan, terurai jika diadukan kepada Allah, dan membesar jika diadukan kepada manusia. Contoh, jane lak mboten enten masalah, Lesti Kejora ngaproke bojone teng polisi. Neng dadi masalah karena public figure, artis. Akhirnya napa? Semua media memberitakan. Lucune tiang Tlaga Mulya Temanggung sing laporke Lesti, sing dilaporke ya bojone Lesti, sing nyabut ya Lesti, tapi sing sewot wong Temanggung. Ngene apa mboten? Mila ana istilah sing nglakoni adem ayem, sing delok kakean. Kula takoni wartawan, gimana Gus Lesti mencabut laporannya? Yo ora apa-apa. Menurut kepolisian itu ana undang-undang napa Pak Kapolsek, restoratif justice. Kasus diselesaikan secara kekeluargaan. Umpamane Pak Wakil Bupati duwe nglaporke Pak Lurah. Lurahe dadi tersangka. Niku iso dicabut kali Pak Wakil Bupati. Artinya apa? Tidak semua kasus hukum harus diselesaikan di meja hukum. Paham napa mboten? Indonesia lu niku wale-wale Pak Kapolsek. Kriminalisasi ulama. Ana ulama dicekel polisi katanya kriminalisasi. Kula matur, lah ana ulama berbuat kriminal ditangkap karo polisi, itu namanya bukan kriminalisasi, tapi proses hukum terhadap ulama yang kriminal. Kok Gus Miftah ngerti? Ngerti wong aku kiai ini polisi kok. Kok Kapolsek cah kuwi Agus Warok kuwi bocahku. Kapolsek kuwi kapolsek jenenge Agus Warok to. Niku jaman Kasat Jatantras teng Polda Jawa Tengah bocahku lho. Mila lah Pak Kapolsek niku pangkate AKP, Ajun Komisaris Polisi, Gus Miftah AKBP. Aku kiainya Bapak Polisi. Menang aku pokoknya. Saat ini malah kulo AKBP yang kedua Pak Wabub. AKBP, aku kiainya Bapak Presiden. Mergo bolak-balik kulo ngaji diundang karo Presiden. Neng yo kuwi lah ngaji karo Presiden, pitung menit sangune 150 juta. Lah neng Tlaga Mulya ngaji ini karepe suwe, murah dinyang. Sapa sing kenyang? Yo tak mirin Nurul Latif. Mending daripada Sumario Raurun. Ya Allah. Mila nyuwun sewu, lha duwe masalah mendingan meneng mawon. Ayo saiki ngene, padha-padha fatayate. Niki lak fatayat to niki? Nah, aku ki ngerti fatayat apa muslimat ra telu ndelok seragame Pak Wabu. Cukup dari ambune. Lak fatayat niku ambune parfum. Nah, lak iki muslimat. Balsem minimal fresh care. Jadi lak fatayat niku bentuk tubuhnya masih STNK, setengah tua yang kenceng. Nah, kalau muslimat STMM, setengah tua meh modar. Tapi aku cinta sama muslimat. Wong gara-gara muslimat ono banser, gara-gara muslimat ono fatayat, ono Ibnu IPB NU. Moga-moga ibu muslimat istiqomah nggih. Rasa galak-galak karo bojone. Bojomu kira sama galai, insya Allah mati dewi. Nah, saya ini fatayat, curhat ya rokancane. Saya mau tanya, ada enggak jaminan temanmu itu bisa menutupi aibmu selamanya? Ora ono. Isih dadi kancamu ya nutupi aibmu. Begitu musuhan karo awakmu, cangkeme ngember cin, ngember. Lah, mila nyuwun sewu, resepe Kanjeng Nabi kudu dinggo. Napa niku sampe Kanjeng Nabi? Ana kiai ngrokok, apa kiai ning ngaji ya jamaah ngrokok. Ora apa-apa niku, apik niku. Memanfaatkan kesempatan leres kiai. Wah, cangkeme bal bul-bul.
Aku sebelah kono iki batin, kan demit apa ya bal-bal-bal. Bulu cangkeme ngrokok. Niki mesti kula seneng lak jenengan ngerokok, berarti ketok NU nih. Soalnya Muhammadiyah itu mengharamkan rokok, wong NU makruh. Kenapa Muhammadiyah mengharamkan rokok? Karena peringatan pemerintah terhadap bahaya rokok hanya ditujukan kepada orang Muhammadiyah, bukan kepada orang NU. Oke, wacanan. Peringatan pemerintah, rokok itu membunuhmu, bukan membunuhnu. Membunuhmu Muhammadiyah. Milo rata-rata wong Temanggung niku NU, soale apa? Soale do nandur mbako. Lak rokok diharamke berarti nandur mbako hukume haram. Lak sakniki ngrokok diarani haram nyuwun sewu, berarti yo awakmu ora usah lewat jalan tol. Soale napa? Jalan tol niku hasil sangka pajak mbako. Kuwi rungokno. Nggih mboten Pak Wabub. Heeh, kadhek. Kalau rokok itu dianggap haram karena berbahaya, kuwi knalpot motor yo luweh berbahaya. Berarti knalpot motor hukume haram. Berarti ora usah numpak motor brangkango tak kandhani. Lho, apa-apa sing anyar kok dianggap bid'ah. Berarti kemenangan Arab Saudi atas Argentina itu juga bid'ah karena belum pernah terjadi sebelumnya. Rungokno. Aku pengen ngopi tapi kok ngadek. Arep lungguh ngrondone cerewet. Wis iki pengajian paling repot sak donya niki, Pak. Nah, saniki solusine pripun? Solusine aja sambat karo tangga, tapi sambat karo Gusti Allah. Ingat wae teori napa? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tanggone tuku mobil, ngapa awakmu susah? Akhirnya melu-melu numpak mobil ambulan. Tanggone tuku omah, melu mlebu omah rumah sakit. Tanggone tuku tanah, melu mlebu tanah kuburan. Bila nyuwun sewu, saderenge kula teruske nggih. Jenengan ngerti? Manusia itu terbuat dari apa? Tanah. Tanah niku bahasa Arabe napa? Ardun. Asal katanya Pak Wabub sama dengan ridho. Lah napa menungso niku terbuat dari tanah? Supaya banyak belajar dari sifat tanah. Tanah niku sifatnya napa? Ngalah. Diinjak tidak berontak, dikencingi tidak emosi. Tahu kok? Tanah mau uyui bales ora tahu. Tindak enggak akan berontak. Manusia, Pak Lurah, belajar dari sifat tanah. Ngalah. Kenapa badan? Sabar. Ora usah gaya, ora usah takabur. Tapi coba Anda lihat. Tanah niku didiamkan, semakin lama harganya semakin mahal. Nggih mboten Pak Lurah? Nggih. Soale Pak Lurah niki nggih RCTI, rombongan caluk tanah Indonesia. Lho, sakniki lak nyuwun sewu, lak wong arep ngedol tanah lak kudu lapor Pak Lurah nggih napa mboten? Minimal bukake buku persil. Persil kok persil, gitu lho. Niku nyuwun sewu, menungso sing gelem ngalah sabar, bakale dhuwur wekasane larang regane. Mila wae dhe lak dielek-elek wong ngalah mawon. Wong nyatane kan biyen ka taun 2018 Gus Miftah dielek-elek, dibuli, dicaci, dimaki, alhamdulillah malah saya suwe tambah kondang, saya larang kecuali ning jetis. Napa? Bakule ora payu. Mbakone ora payu. Halah, kowe iki ngomong mbak ora payu mergo ben gratis ngono iki mau. Perasaanku ora enak. Ya lawamu ora kuat nyangone aku gampang Pak Nur Latif, silakan datang ke kelurahan membuat SKTM. Surat keterangan tanda miskin. Nanti Pak Lurah akan mengeluarkan kebijakan nyangoni Gus Miftah dengan menggunakan BPJS. Modar aku. Mosok nyangoni kiye nganggo BPJS.
Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, Bapak Ibu. Menungso sing gelem ngalah niku regane larang. Pun to delok mawon. Nyatane wong aja ngelek-ngelek kula kaya napa Pak Wabub. Lah Gusti Allah ora ngersake ya tetep kula iso ngadeg kok. Wong pengen kula kena mental, ya biasa-biasa mawon. Sapa-pola-pola kula disalah-salahke, santai mawon, disyukuri. Nuwun sewu. Jenengan ngerti bekel. Bola bekel niko. Bekel niko semakin dibanting lompatnya semakin dhuwur. Semakin dhuwur. Mang buanting semakin dhuwur. Alah, kowe kaget barangnya ngopo ya Sumaryo iki? Untung kumise ra rontok. Jenengan ngerti mboten jumlahe kumise Pak Sumaryo pinten? Aku ngerti. Jumlahe kumise Sumaryo padha karo jumlahe wijene onde-onde. Ora percaya aku tak ngitung wijen onde-onde awak mengitung kumise Sumaryo. Ayo. Pak Sumaryo lak mangan onde-onde sing enak kula kandhani. Paling enak niku Pak Wabu. Onde-onde sing paling enak niku sing wijene ganjil. Nah niku. Niku diitung riyen. Dadi lak wijene ganjil niku rasane paling enak. Nah. Kok enten Gus, kalau manusia terbuat dari tanah, menungso kok gaweane nesu-nesu terus. Apakah orang yang suka marah-marah tidak terbuat dari tanah? Tetap orang yang suka marah-marah tetap terbuat dari tanah. Namun barangkali tanah sengketa. Lah wong senengane medeni dadi pejabat berarti tanah kuburan. Lah wong sombong tanah tinggi. Wong senengane ngaji kaya Gus Miftah berarti tanah suci. Iya. Sing gaweane galau karo jomblo kaya jomblo kae wi tanah longsor tak kandhane. Kok ana wong nyuwun sewu senengane blonjo tok kaya bojone Sumaryo, jangan-jangan tanah abang. Nah, Kanjeng Nabi lan duwe masalah, sambate teng pundi? Teng masjid. Maka akan ada 7 golongan. Yauma la dhilla illa dhilluh. Satu hari di mana hari itu tidak ada pertolongan kecuali pertolongan dari Allah. Salah satunya siapa? Pak Lurah, Pak Wabub. Rajulun qalbu mu'allakun bil masajid. Seorang pemuda yang hatinya terkantil-kantil karo masjid. Ayo, Pak Lurah Sumaryo. Jadikan desamu pagar sari, wargane mencintai masjid. Carane pripun? Pak Lurah Sumaryo bikin himbauan. Bapak Ibu, warga masyarakat pagar sari yang saya cintai, saya Sumaryo diganti sama Gus Miftah Mario Su. Sebagai lurah Pagar Sari menghimbau Bapak Ibu ketika sholat 5 waktu adzan dikumandangkan, saya sarankan, saya himbau untuk berangkat ke masjid. Mesti wong kene oke sing ramangkat. Soalnya apa? Lurah yo ora mangkat. Pak Wabub, saya dulu tuh pas kecil itu punya program bapak saya itu. Bapak kula kiai desa. Niku saben bar maghrib nganti bar isya. Niku jamaah dikandani. Lah anakmu pengen iso ngaji, tulung bar maghrib areng isya aja ana sing nyetel TV. Kon diniah ning masjid. Mila kula nyuwun sewu Pak Nurul Latif, jenengan nak cetok NU niki, Ansor Banser. Pengajian sore teng masjid bocah cilik-cilik niku mang jenengke madrasah diniyah, bukan taman pendidikan Quran. Soalnya nopo tinggalane Mbah Kiai ini dhewe mbiyen niku namine Madin, madrasah diniyah. Menawi TPA kali TPQ niku gaweane tiang PKS digedhekke kali Muhammadiyah. Nah, mila diimbau mbiyen ngaji kula le, kuwi bar maghrib nganti isya. Kitabe aku kelingan, turutan. Nggih napa mboten, Pak Wabu? Cara ngajine nganggo metodologi namanya Al-Baghdadiyah. Setahun penuh kula diajari Ali Bata supaya makharijul huruf kali sifatul huruf niku bener. Bismillahirrahmanirrahim. Alif ba. Kula niku Ali Bata tok Pak Wibowo, setahun. Bapak kula niku galak tenan nih cancor. Waktu ngaji Ali Bata kuping kula didemok ngene iki, salah tambah dawa kupinge. Begitu wis hafal baru dieja. Niku Al-Baghdadiyah.
menawi ikro lak mboten langsung abata saja kaho a i u tat itu sasi su a menawi turutan dieja ngajine teng masjid dinia ora ana PLN lampune sentir alif fathah a alif kasroh i alif doma u a i u ndas kula nggih ngoten niku ben pas ora mung a i u ekspresinya mana. Bapak kula takon, iki wacane apa? Langsung kula jawab, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Rau. Begitu kula ngaji kok angel tak apalke, langsung kula nyanyi. Begitu sulit. Lupakan silit nih kok. Pak Lurah wani ge kebijakan, bar maghrib nganti isya, ayo ngaji ning masjid. Banser Hansip kon patroli. Keren nih. Bu. Bu, jenengan abar maghrib nganti ngisa biasane ngaji napa nonton TV? Nonton TV. Saniki kula tak takon. Munyuk nika yen disuguh pisang karo duit, kira-kira munyuk luwih milih pisang napa duit? Pisang. Kenapa munyuk milih pisang? Karena munyuk enggak ngerti duit, enggak tahu nilai. Padahal pisang karo duit nilainya oke, duit. Saya kita ganti. Nonton TV karo ngaji, niku pahalane kata pundi? Ngaji. Ning awake dhewe kathah nonton TV. Ya nonton TV berarti nyuwun sewu milih pisang napa duit? Pisang. Sing milih pisang mau jenenge munyuk. Berarti lakon ngaji malah nonton TV kelase kaya. Berarti Sumaryo lurae. Ila Bapak Ibu para munyuk rahimakumullah. Ora. Iki lho, ayo to ngaji yo. Mbiyen ajine ngoten niku Pak Wabu, lampune sentir. Sentir iki. Teng mriki namine sentir napa ublek? Sentir Pak Kiai iki. Sentir. Ta fa kata ha do ma hu kaf do ma ku tahu ku. Mbiyen ngajine ngoten niku. Begitu lampune sentir, jaman lampu sentir niku lak nganggone minyak tanah. Saiki bocah-bocah cilik Pak wis ngerti minyak tanah iki kaya ngopo. Saiki bocah cilik tiba ora ana ngomong mataku berkunang-kunang. Ora ana, soalnya bocah cilik saiki wis ora tau ndelok kunang-kunang. Lah saiki tiba der mataku berlampu-lampu ngoten niku. Soale wis ora ana kunang-kunang. Padha minyak tanah wis ngerti cah cilik saiki. Begitu ngaji lampune sentir minyak entek. Pak Kiai kirim surat ning wali santri. Le, suratnya kena bapakmu. Begitu dibuka bapaknya suratnya sini nopo. Himbauan untuk membayar untuk beli minyak tanah. Nganggu bahasa turutan. Sod fatka, bak fatka, buah. Ya fatka, ya ro, fatka ro, bayar ro. Delala bapaknya musim peseklek, musim mudan, tembakau teles, ora payu-payu. Kirim surat ning Pak Kiai, Pak. Le, kena Pak Kiai surate. Dibuka Kiai ini surate sini nopo. Sod fatka so, bak fatka barok fatka ro, so barok. Delah Kiai ini jenenge Nurul Latif. Ngomamuk, bapakmu kurang ajar. Kon bayar malah Pak Kiai kon sabar. Nyoh, surate kena bapakmu. Dibuka bapaknya surate sini nopo. Mim fatka ma, tak fatka ta mim domamu. Bahasan matamu iso mau liane ora iso. Pak Wabu ben ngajeni ngoten niku Pak Wabu nggih. Kitabe jenenge napa Pak Sumaryo? Turutan. Saniki tasik wonten boten turutane. Rata-rata wis diganti karo ikra. Ikra niku Muhammadiyah, turutan niku NU. Ora kok ikra niku elek mboten ampun salah sangka apik. Tapi lak kula gengsine wong NU tetep nganggo turutan. Kuwi ngakune Ansor Banser ngajine nganggo ikra. Kuwi berarti melu-melu Muhammadiyah. Kuwi berarti Muhammadiyah luwih menang daripada wong NU. Ngono le. Jajal saiki masjid-masjidmu. Ayo rata-rata nggo ikra apa turutan? Rata-rata ikra. Nggih napa mboten, Bu? Nah. Gawe kebijakan. Pak Mario, dijogo tenan. Mila sesuk ning alam kubur, Mario mati takoni karo Munkar Nakir. Sumario,
apa yang telah kamu berbuat ketika kamu menjadi lurah? Langsung Sumaryon jawab, kamu nanya. Giyebuk malaikat cangkemmu, Pak Mario. Sasaiki lho, kamu nanya. Ngono ya viral iki lho gumun iki aku. Jajalah sing ngomong ngono Pak Nur Latif, kamu nanya. Kira pantes tip. Ya wis ya selawatan dhisik le. Aku tak ngopi. Niki penyanyine sing ndi penyanyine? Sak meneh mbane iki penyanyi kabeh iki. Tuwur ana sing cilik belas iki lho ya Allah. Gede kabeh iki lho. Niki ABG atas bawah gede. Ayo ngersake selawat napa? Njaluk selawat napa? Lagu napa? Pak Wabum nyanyi napa Pak Wabum? Gus Dur ngopo? Aja dibanding-banding ki. Kuwi ngundang Gus Miftah apa Didi Kempot? Saya ngomong dibanding-bandingnya tak kayak lagu Stasiun Balapan. Neng Stasiun Balapan, kota Solo sing dadi kenangan, kowe koyo asu kae. Lah pengajian kok dibanding-bandingke iki lho lak ya ora. Lah kok bengi si Mario ketemu bojone ning kamar nyanyi yo Kembang Kantil. Wah. Kembang kantil manten anyar diring bedil ana celeret tiba njundil aku kaget cekelan kini aku tak ngopi nyanyi nduk nyanyi eh Joko Tingkir Joko Tingkir spesialis untuk Nurul Latif ya. Jaga tikir ngerti lah lagu ni bang. Kose, tangtung. Gula ketemu bujurnya Pak Nur Latif nyanyi ni apa leh? Mundur alon-alon. Besar mundur alon-alon ni. Aku mundur alon, alon merko kowe ra gelem kelon. Mana kaya lah deh, besar. Aku mundur, iki lagi Mario. Aku mundur alon alon mergo sadar aku sapa dadi Pak Lurah bayare ra sepiro ngono kae. Sakandani Pak Lurah men warga masyarakat ora kakek njaluk karo awakmu. Lurah ki gajine mung titik tak kandani. Tak takoni Pak Lurah gajimu piro? Jawab mawon men ra kakek menjaluk. 4 juta. Oh, 4 juta. Iki pengajian nyangone Gus Miftah ra cukup tak kandhani. Melo Mario ora ngundang-ngundang. Amplope pas-pasan dirampok karo bojone. Guayane bojone gelange ya Allah. Katmu iki pengajian kok ngene-ngene iki ngopo? Tak pikir mergo bunga-bunga pamer gelang. Lho, lak sampinge beda. Katmu dikempet tangane. Khawatir gelang karete ketok ngene ya. Ayo Dok nyanyi Dok, aku tak ngopi Dok. Pak Latif men sakke nyanyi? Ora. Assalamualaikum ala yasin habibillah ala yasin habibillah Allahumma salamun ala taha rasulillah Allahumma salamun ala yasin habibillah ala yasin habibillah Hop. Ora menarik belas. Sing gamelik karo sing nyanyi ini belas ra sinkrono.
malah kiri. Ngene wae, aku njeluk kendange tok sing selawatan cangkeme wong kene wae. Ha, kendange tok, sing kerja kendange tok. Sing pas. Ya. Sing bengok e banter ta dong aku utange lunas. Amin. Sing ora bengok mulih meteng. Ayo. Sopo sing meteng bojone Sumaryo? Iya. Sehat-sehat Pak Lurah. Ayo, kendange tok wae. Salatullah salamullah ala Toha. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Lungguh lesean orang nganggo kursi dayoe teko manu emuni iki parian duduk puisi kanggo sliramu sing tak tresnani, kanggo sliramu sing tak tresnani. Salatullah tangan diangkat Allah ala Toha. Ayo sing kidul kuatke. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Minum kopi rasanya nikmat, beli jagung di tengah desa, mari ngaji dan bersolawat dari Temanggung untuk Indonesia, dari Temanggung untuk Indonesia. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jambu alas ning tengah sawah, woi limo sing mateng loro, ayo ngaji sareng Gus Miftah, sing isih rondo ndang entuk bojo, sing isih rondo ndang entuk. Cangkeme meneng kene ono sing bandar. Salatullah salam dolan ning sawah adus ning kali, kayu nongko digawe lemari, Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing jalo dirabi, okeh rondo sing jalo dirabi. Salatullah salamullah yang kamu menang. Pager Sari ngundang Gus Miftah, wakil bupati ini lumayan gagah, tapi sayang senajan gagah bojone ora nambah-nambah, bojone ora nambah. Salatullah salam lagi lurae. Pager Sari ngundang Gus Miftah, Lurah Sumaryo lumayan gagah, ono gajah adus ning belik, najan gagah manuke cilik. Salatullah salam.
tuku bawang kleru mrica kebajut sayang mong dianggep kanca Semarang kaline budek sing disayang matane picek Salatullah salam ala Yasin terakhir ibu-ibu buah belimbing buah pisang raine glowing kakinya belang-belang buah belimbing di atas ketek raine glowing tungkae mletek salatullah salam sallu ala nabi muhammad Alhamdulillah. Iyalah, pargarin jenengan Pak Wabu, Pak Wabu. Udan meneh. Pun bubar mawon nggih. Ya Allah. Ngombe kopi ngene Pak Soleh, degane siji sedotane oke. Ana gajah atus ning beli Sumaryo gagah manu Langsung Sumaryo gawe status WA Kiai ini rodok kentir Alhamdulillah Lah udan ngenteni iki mbakune ra garing-garing Pak Wibowo iki Oh men telas dene mentek ngono ngomong murah. Kemuka petani mbako Temanggung kabeh iso munggah kaji. Kula niku lak ben taun munggah kaji. Kula dongake wong sakmene mbane sing rawuh mudah-mudahan wong Pagersari segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Tabang cangkem kurung rampung wis amin. Segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ibadah haji dan umroh. Amin. Cangkemmu kesusu wae. Pak Mario mau haji dereng. Mudah-mudahan cepat. Segera dipanggil oleh Israel. Amin. Nah, jenengan kaya mutan mboten. Lah pengajiane Gus Miftah niku mesti ana selawatan Hasbi Rabbi Jalallah. Hasbi Rabbi Jalallah niku sajanjane nyuwun sewu. Cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Berarti kaitannya karo masjid. Gerakan masyarakat Temanggung mencintai masjid. Soale nyuwun sewu. Tempat sambat sing paling nyaman niku namung masjid. Saniki hitung-hitungan kali kula yo. Hai, oh wis bubar kono. Mulih. Urung sing ana barang kae. Hai. Aku tak nyapa mriko riyen Pak Wabu. Ku lho pengajian paling nyantai sak donya Pak Tentara. Ya Allah lungguhe. Nah, sing ana tak wenehi. Muah. Kemayune bajune ungu janda ya sesuk lak jenengan mati kain kafane ungu malaikate bengok wow jendes hadap sini ibu bapak mohon maaf atas permintaan sini saya pengajiannya menghadap ke sana saja Yo mesake sing kene barang kok. Kamu nafsu sama aku ya.
Ijin Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil lucu ya. Masuk ndase karo pecine gedhe ndase, Dan. Tuku peci sing apik to, Dan. Wah, jan. Pak apa sek, tukoke peci sing apik. I love you, Pak Tentara. Pokoknya tentara polisi melu ngaji, alhamdulillah. Lah Pak Polsek niku Polsek, Polres, Polda, Mabes Polri. Lah Pak Dan Ramil beda. Dan Ramil, Dan Dim, Dan Rem. Gus Miftah dan Cuk Jaran. Lah hasbi sing ngene bae. Diwaca tak terangke mungkin hasbi robi kaitane karo masjid. Napa kok kula mempopulerkan hasbi robi ini? Hasbi robi jalallah. Ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu. La ilaha illallah. Lho banser taat prokes. Tetap nganggu masker. Tapi bukan karena takut corona, merongos. Asim merongos. Iya. Jadi diwaca bareng-bareng. Mungkin tak terangke kaitane karo masjid. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Niki Pak Wabu rahasiane niki. Dadi lak jenengan duwe masalah napa mon mang wacani. Kalau dirasake tenanan, oh duwe masalah selawatane malah selawatane Gus Dur karo susah. Uripe ayem. Rumangsa aman. Dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan randuwe bojo iso sabunan matamu sabunan apa jalan hubungannya randu bojo karo sabunan gitu kan masa kayak sing rondo lak rondo lagunya beda ono tangis kelayung layung tangise rondo atine bingung nangis awan bengi turu dewe rono sing ngancani ditumpai arang-arang rondo asih numpai sapa rondo lagu ini malah sing ora-ora temanggung udane deres niki Pak Hasbi Robi Pak Wakil Bupati lungguh ning kantor karo merenung di saat-saat tertentu mang waca niku Hasbi Rabbi Jalallah. Cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Kula Pak Wabuk kalau sudah dihajar sama netizen macam-macam. Mung niku. Meneng aja kamu ora wek-wek-wek wae. Aku sing ngadeg rene kok. Santet sugih lho we. Jadi cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Pak Lurah nggih ngoten. Lungguh ning kursi kantor karo ngenteni Bu Sumaryo. Cie-cie. Bu Sumaryo lungguh ngarep dhewe tungkae slonjorke. Walah. Yuyu. Orang rumangsane tungkae mlethek-mlethek. Langsung ditarik set. Pantesan Mario badike coklat, bojone ya coklat ya. Wah. Luar biasa. Kalian berdua ini pasangan yang romantis. Sing lanang kaya sing wedok kaya Sinta. Oh, sing lanang kaya Hanoman. Yo ramah kok yo masuk Hanoman.
Oh, saya ki jujur mawon, lah kaya tokoh wayang Gus Muntani kaya sinten? Kresno. Wow. Pak Lurah kaya sapa? Lah kurang ajar, buta cakil cangkeme ki lho ngawur. Mosok buta cakil ki lho. Eh, sapa sing ngomong? Kowe. Bener tak kandhani. Pak Lurah karo ngenteni wong ning kantor, bantu masyarakat. Hasbi Rabbi Jallallah. Cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolong. Jenengan berharap bantuan BLT saka Pak Lurah. Halah, malah lara ati tak kandhani. Awal mula wong ra percaya karo lurah niku gara-gara BLT, padahal lurah yo mesake. Datane pemerintah pusat 20, datane lurahe 50. Lah lurahe mumet sing didumi sapa? Nggih napa mboten? Kan banyak kali sing ngoten niku Pak Lurah nggih. Datane pemerintah pusat 20, datane Pak Lurah 50. Akhirnya lurahe mumet sing didumi dulure dhewe. Ngopo? Itu lurah sana, lurah sini insya Allah. Pak lurah ini ku mesake lho, bener atau dipuji, salah dicaci, maki. Milo sanggungkan lurah ini ku kelasi fitness, awalnya fit atine ngenes tak kan dana. Ngono bojo ini gelangnya anyar terus semua. Nah, coba Bapak Ibu, ini masalahnya. Kenapa Al-Quran mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula, wala haula, wala quwata illa billahil. Lak cara dikir kulo mbiyen ngoten iki. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Soale napa sing ngramungi masalah awake dhewe namung Gusti Allah. Jajal. Salahe menungso niku siji. Ayo, kula niku biasa pondok kula nggih jujukan kanca-kanca polisi, kanca-kanca tentara. Soalnya apa? Ngertine Gus Miftah cedak karo kanca-kanca Mabes Polri, ngertine Gus Miftah cedak kali kanca-kanca Mabes TNI. Kadang-kadang tindakan kula napa? Gus, mbok kula njaluk tulung supaya kula iso sekolah. Gus, kula njaluk tulung supaya kula oleh jabatan sak nggon-nggon. Salah niku siji. Napa gumantung karo Miftah, kudune gumantung karo Gusti Allah. Jenengan berharap karo Pak Wakil Bupati iso kecewa. Tapi lah berharap karo Gusti Allah ora bakal kecewa. Nggih napa mboten? Nggih. Ayo, paling gampang. Lah jenengan wetenge luwe. Biasane sing dieling-eling napa? Restoran, rumah makan. Kula tak takon. Kira-kira rumah makan niku ana ora jaminan sing mau pangan ana sing ning kono? Ora mesti. Bu, kula pengen mangan pecel. Oh, entek. Kowe kecewa karo rumah makan. Nggih napa mboten? Saya kira awak muloro, sing mau eling-eling sopo, dokter. Pertanyaanku. Dokter ki sopo mesti ngobati penyakit pun apa badan? Ora. Wong nyatane bojo kula difonis mastitis malah tibone kanker. Mila kula balik kula kondo, dokter niku ora pinter, kadang-kadang ya goblok. Buktine apa saben wong teko ditakoni kan goblok ayo kowe. Sumaryo kamu sakit apa? Oh panas batuknya sama dengan bokong saya, paman. 100.000. Dan penake dokter niku Pak Wabil, Pak Wabob nyuwun sewu. Piro mawon tarife ra kena dinyang. Ayo, pinten dokter? 100.000. Tau ngenyang 20.000 angsal mboten. Ora. Tapi sapa sing kandha? Dokter mesti iso nambani. Koncone Gus Mutan niku dokter spesialis THT, telinga, hidung, tenggorokan. Jenengan pirsa, wonge malah budek. Jenengan barang ilang, lapor polisi. Ana jaminan polisi nemokke barangmu? Ora ana. Sopo sing jamin? Polisi hanya berusaha. Nggih napa mboten? Tapi enggak bisa menjamin. Sopo sing kandha Pak polisi mesti aman? Ora. Polisi sendiri belum tentu aman kok buktine apa? Ana polisi ditembak polisi ning omahe polisi. Ora aman. Ayo.
Isin apa? Awake dhewe berharap karo polisi ya salah. Saiki lak montore rusak, jenengan sing dieling-eling napa? Bengkel. Ana jaminan bengkel iso dandani montormu? Ora. Kadang-kadang rusake businya malah merambah-merambah sama karburatore. Tapi nyuwun saya Pak Polisi, Pak Wabu, Pak Lurah, Bapak Ibu, ada satu tempat kalau kita datang pasti ada solusi. Sinten Allah. Pertanyaannya nyuwun saya, napa awake dhewe luwih percaya karo menungso tinimbang percaya karo Gusti Allah? Saya kita takon, lawamu arep ngrabekke anake ra duwe duit, sing dieling-eling napa? Utang napa Allah? Utang. Sing dieling-eling mung loro, siji sertifikat, loro BPKB. Piye carane sertifikate mlebu bank, BPKB-ne dilebokke penggadaian. Jarane napa? Menyelesaikan masalah. Apal kulino gadekke kok. Ngono ki takoni karo wong bank. Eh, Sumaryo, kowe ngopo wani utang? Sesuk mbayare piye? Bojone Sumaryo jawab, sesuk sing nyumbang kathah. Ndelalah zong. Kelase wong Pagersari nyuwun sewu nyumbang 50.000 anak papa diajak kabeh. Mila wong kene lemu-lemune ra umum niku lho. Kakek mangan sumbangan. Mila Pak Wahbu panjenengan pirsani. Ibu-ibu niku lak pas manten anake biasanya disungkemi napa mboten? Sungkemi. Napa wong wedok lak disungkemi anake merti nangis. Ora kok mergo terharu. Begitu sungkeman ibune ngendikan, "Walah, Nduk, Nduk, gara-gara ngrabekke kowe ibu tuna." Tendone rung dibayar, kuwade rung dibayar, catering hutang. Kiyaine BPJS. Sopo sing iso jamin? Ora ana. Sing iso jamin namung Gusti Allah. Mila tegese napa? Lak duwe masalah mendingan sambate karo Gusti Allah daripada karo cangkeme tanggane. Apa meneh cangkeme tanggane jilbabe ungu. Wah. Hai, muah. Nah. Mila nyuwun sewu. Kalau kita punya masalah, jangan pernah mengatakan, "Ya Allah, saya punya masalah yang besar." Tapi dongone diwalik, "Wahai masalah, saya punya Allah yang maha besar." Ngono carane, Bu. Ngene apa mboten? Wis jam 5:30 pengajian rampung, nggih. Nggih, wis rampung kok nggih, nggih, nggih. Aku wis kesel kok. Donga bareng-bareng, muga-muga kabeh selamat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghafur ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat Pagersari matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun, Pak Wabu, Pak Nur Latif, sedaya masyarakat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.